Dong anake Pak Slamet ngalor ngidul BS dawet. Kuwi simbok jenenge Bu Kaminah, alhamdulillah. Supodong ketemu kanca lawas, ya iku jenenge Sumarno Kepeng. Ngalor ngidul uripe ra jelas, sing sabar ya Peng. Dikandani wong sak desa tapi wonge ra katekno Mbah Sonar wis. Servis. Yo. Tumben dino iki sepi. Kan pirang-pirang dino iki lengko keliling kok ya nang sawah-sawahan terus iki desane iki nang ndi jane ngono. Lah ya. Niki carane nyuntik ya ora mungkin enek wong sawah kaya ngene. Sana. Lho kok, Mbah? Ayo. Oh ya. Urip kok do penak-penak ya nang desa ya. Ra ndedek lah nek wis kaya mbae kaya mau. Ayam penting balik nggawa kayu, wis kena nggo masak. Kaya repote iki dadi aku iki. Lahan sawah wis ra duwe. Penandur-nandur ya ora enek sing ditandur. Wis ora masalah dinikmati ling dari dokter. Kleding. Servis. Ini apa, Pak? Ini apa? Wis go meneng go nang. Aku iki dokter terkenal. Manuta dokter penak-penak. Maksudnya apa? Tak iso dijenakno dokter terkenal. Ketok ya ora terkenal-terkenal loh. Meneng go penak-penak. Pak, loro. Wis dadi apik yo nang. Lah iya wis apik, maksudmu apa lho apa? Loh, tumben manuk mau lulut ya, Lek. Duh, wis tak modif iki, Pak. Lek modif kondi. Nah, Pak Calak Lasto iso ngukir kok Cina-Cina lho. Ngeri tenan kok. Masuk. Ora. Layak kok biasane nggone bodong ki nonyo ndas iki ora apik iki lulut. Tak ndelok pisan kan nang. Penasaran karo ukirane tak pelajare kalem sesuk nek nyunati ben ahli. Nopo re, Pak? Ambune ngentut kowe nang dlogok jaranane. Sithik ya, Pak, keblas-blasen. Jane kuwi kok ndi? Sholat, Pak, ning masjid. Walah, ya wis tak kira iku mang urung sunat, nek urung sunat kan tak sunati. Wis tak rono sik. Ya. Neng. Pak, aku sunati apa? Heh, apa renang? Aku sunati, Pak. Loh, ijo cilik rek. Aku sunati apa? Lho, wes ojo cilik ah. Aku sunati, Pak. Mas, ojo tenan. Oh, dokter ora gelem duwe. Toh iso ngalip. Pleng aku nek ndek garapan kowe mau. Kok yang ngono kowe ya ora gelem ngomong-ngomong. Alah kopi bareng kok ya wis. Gawe ku lho, wong aku urung ngopi wis ngopi sik. Santai sik tak dosi banyu kembang. Ini yang tension kamu kok kowe dadi barongan sing laris dienggo wong kono kene. Lah ngono apik. Aja tak tinggalke. Aku apa nek perlu apa nek Jawa. Apa meh? Jaluk utot. Timot. Mas, nganten aku cepet cicilan. Loh, balongan mang ketek
kok siji sing siji nang ndi yo? Lho, kancam nang ndi? Tak eling-eling ketoke lolo, kudune lolo kok malah siji tok cancan kok. Drokok jalan hari sing siji lah nek. Wong jalan-jalan, Mbah. Golek cewek nang ketoke. Oke. Engko nek balik wong iku kon ngopi iki, kon adus banyu kembang tewe. Tak lanjut. Ngomah apa ora wong iki? Mbah? Mbah Kasri lho. Mbah, jenengan Mbah Kasri? Niku le, Mbak Kasri. Iya. Sampean gak kedatok, Mbah? Mbah, ki mang tok daging, kok melek. Sapa mang Parjan Bapak Ijo malah wong kono kulon kali. Nggih. Daging apa, Nduk? Ki mang wedhus, Mbah. Mang mbleh siji didumung sak RT dadi ya kudaman apa? Sithik-sithik kedumane ya. Iya. Aku darah tinggi dek, Nduk. Ora apa-apa, Mbah. Darah tinggi yo mangane sithik-sithik no lho. Penting aja diwehna tangga lho, Mbah. Ya. Aja didol. Iya. Wong kiawian. Iya. Dadine disyukuri aja didol tenan lho. Iya. Simpen tenan lho, Mbah, iwak iki lho, Mbah. Iya. Sithik lah iki berkah barokah. Iya. Didongakno wedhus sing dibleh ku mau ya. Iya. Petenge iki ndak lampu iki cilik numplik iki mandak piye le, Mbah? Ora lah dataku nang kono yo sugih kok, Nduk. Lah kok iso, Mbah? Iso. Sopo kok masing data nang kono iso sugih barang yo kok ngene. Lah iya. Lampu yo lelip 5 watt paling iki yo. Paling Lah iya yo. Wong bekakas yo kok ngene kok iso didata sugih. Lah terus sing gak duwe kaya apa omahe? ya gak mudeng. Lah kok seneng. Wis yo, Mbah. Jajal kok nek menawa kepethuk Mbah Lurah apa Pak RT, tak omongane mosok sampean didata wong kaya. Nek kaya tenan ya alhamdulillah, Mbah. Wong yo kenyataane ngene nek didata kaya lah yo, Mbah. Yo. Yang guyu terus ki duitmu akeh apa piye? Luwe nek sithik ae. Nek seneng guyang-guyu ae. Wis ya, Mbah. Kok nek menawa kepethuk Mbah Lurah apa Pak RT tak omongane. Ben ben di operasional ya. Ya wis tak matur sik. Iya. Nek gak matur nuwun lah. Matur nuwun. Iya, padha-padha, Mbak. Iya. Tomben dino iki mangok sepine pol. Jam pirang to iki? Nggak konten delok, nggak suasana sing apik. Halo, ya kabeh. Isih sehat-sehat kabeh. Iki tumben tenek wong tundem iwak lho cancan. Alep-alep iwak lho lasine lho ya. Mbah. Entuk anu iki lho, dunduman iwak wedhus. Iwak nduk kawolene wong tak alep-alep ket mau. Lho Mbah diweki lek anu Pak Ijo. Mau beli wedhus siji. Napa, Mbah? Dek citik. Disyukuri ta, Mbah. Wong iku lah ya rezeki kok, Mbah. Kesithik. Nah, balung kita, bayar orang untu lho. Ndak iya lah, Mbah lah. Kamu kan Iya, kemana keliru, Mbak. Serap apa, Mbak, balong-balong lah. Di kelamuti malah awet. banyak, ya wis lanjut lah. Kawan tuwa di balung cemplok kok jalan. Kelewatan. Nek gak matur nuwun, Mbak. Ya maten ngono tok. Iya, iya. Sesuk-sesuk yang isi daging. Ya tak omongane, Mbak, sing Bandung keliru kuwi mang, Mbak. Ya. Entok bengdeman ya balong. Iki kok enake dimasak apa ngono. Sekira dimut 3 dina 3 bengi ora entek jenenge balung. Ya wis apa-apa tak nikmati karo turu wae engko. Wis disyukuri dinikmati. Daging. Ana sing apik tenan nang nganti ki kelampuk sekitar lho. Kon ndi mau? Kok kono? Oke.
ora balung ketoke nang. Empuk nang ya wis matur nuwun. Kono dilanjut nang.